wis dihormati. Hormat. Kon menghormati ya ngono. Tegese ora menghormati, paling ora iso njunjung wong lanang ngono lho. Oh, dijunjung. Siap. Yuk. Abot eram iki apa to? Tak ngene lho kok muni maktus. Ya apa? Rumangsaku bengi iki kok kowe bergairah temen to iki jane. Lah jare kon junjung. Ya tegese ora kok dijunjung iso nglungguhke ngono lho. Oh, dilungguhke. Ayo, lungguh nek iso ngatang-ngatang. Mas, anu kain putih. Apa? Ora gur lungguh nek tak kon sare nek kesel. Kowe ora mrajake wong lanang paling ora iso ngregani. Oh, diregani 150. Wah, aku ra wani. Jenengan pinten? 100. Yo. Nek oleh 100 wis to. Tak punjuli sithik 115. Pak ora nutup, Pak. Kuwi gek mantoli tok 100. Ora iki, soalnya iki nganu kok buntute kurang jembrak kok dadi nek jembrak sithik aku wani 150 iki buntute biasa kok. Nganu Pak, sesuk tak dudute sithik. Niki benten kalih biasane. Buntute lak teng mburi biasane. Iki ning ngarep iki. Kau kutuket monggo katuran jumeneng pepanggungan. Yuk. Yaye yaye. Wilujeng dalu Mbak Eka. Inggih, wilujeng dalu biyong Mbak Yuli Mbok Pak Jumbo. Wah, ketemu meneh. Pangestunipun saged nderek sowan mriki nderekke panjenengan. Aku ki saka Mas mbayangke lho. Pripun? Muga-muga esuk ketemu Mbak Eka ki mundak dhuwur. Ketok wingi kati kene kok. Saka Mas tak bayangke sesuk nek ketemu Mbak Eka aku tambah dhuwur sithik tambah cantik kaya ngono ta. Kok ya isih panggah kaya wingi ae. Kula niku nggih nganu ngestokke dawuh panjenengane Pak Kades, Pak Seflen. Piye? Piyai iki lak panjenengane konsisten. Konsisten artinya?
Yo ngayomi warga masyarakat iki konsisten ngayomi dadi pemimpin ora sembrono wiwit anyar teko besok. Dadi Pak Kades ditresnani karo keluarga ageng Ngasem mriki. Lho ya Mas Gareng ya. iya edan we Konsisten kuwi mau kudu ditiru. Konsisten mulane dadi aku wiwit ceprot teko mbuh besok kanane ya konsisten cendhek. Cendhek. karo bungkus pop mie padha dadi Bungkus pop mie wi dijor banyu panas nek gak jor banyu panas gak enak. Ngono nggo ngrujuk kowe kuwi. Mbak Eka. Niki Mas Gareng. sing kula tresnani. Nggih. Mboten mungkin kok terus ning mburi kula ajeng pripun-pripun terus ngece karo kula mboten mungkin ngeten iki. Niku. Nggih, mboten mungkin. Dadi sehat Mbak Eka nggih. kowe ket mau awal teko saiki joget isik kurang ta. Ora aku ki ming ngene-ngene iki ming pengekspresian. Coba Mas, kendangan oneh ndang coba tak ndelok. Ora aku ki ora kaya ngono kuwi. Joget to pisan Kas. Aku ki ora. Joget to pisan Kas. Mbok nek ngono kuwi engko ae. Kok engko wae maksude? Lah jan joget ngene iki kan mau wis jogete apik, sing lagu-lagu ning joget iki pas nggon caping gunung jengglengan. Oh, iya. Aku seneng angger caping gunung jembeng iki seneng aku ya. Ih jengleng. Jengleng. Hi. Iya. Wah aku meni jengleng kok. Ora muni ngono kok. Meni piye? Ambuh ora. Mbak Eka. Dalem. Suwanten ngasem nggih. Nggih. Kalian Mas Gareng Widi. Kalih Mas garangan ingkang sampun kondang kalko wonten YouTube garangan Widi. Ya. Kowe iki garangan po? Apa to sing ngendikane Pak Jumbo kae nek gendeng Sragen ya Sragenan, nek Solo ya Solonan. Solonan. Semarang ya Semarangan. Lah iki Yojo ya yojanan. Yojo dudu yojanan, Pak. Apa? Ngayojes. nah, ayo jesan. Lah Bapak Ibu menika wonten gareng lak ya. Yo garengan ora kok garangan. Lho, kowe iki dudu garangan lak ya. Nuwun sewu, aku wis tak rewangi kaya ngene ya demi sapa? Lho, demi sapa? Demi sapa coba? Demi anu keluarga. Lah iya. Awakmu demi sapa? Lho, aku demi apa? Oh, demi Allah. Nek aku demikian. Dan terima kasih ya. Orang diwehi kok. Orang diwehi apa wis dilunasi kok kowe iki. Apa wis? Kowe wis dilunasi. Aku melu kowe bengi iki kok ya. Lah kok iso? Lah iya to, wong aku ya urung nampa. Lho. Heeh. Sing nampa pakku. Iya. Nggih sembah nuwun Mbak Eka. Nggih, Pak Menika Jumbo. kala wau ora sowan mriki kersanipun panitia pun rawaken kalian Mas Gareng Widi. Nggih. Panjenengan jedul Nggih. dereng nganti goro-goro layang wis ting selorok. Lho. Waduh. Niki saking janipun para kanca-kanca panitia Nggih. ingkang ngersakaken lagon caping gunung. Lah, Iki menika lho. kita dipun pinangkani ana Didi Satusnya iki tak caoske panjenengan kula nika istiqomah. Nek panjenengan dhuwit kudu kagem penyanyi nggih kula aturaken. Lho, ngene. Kula nek ming dhuwit 100 kok ora pati nganu. Kula iki nggih dhuwit 100 nggone saweran niki gatelen kula. Lho, gatelen. Nggih. Lho, kok iso kok saged ngenten niku lak pun Lah niku hake sik nyanyi kok. Oh, hae sing nyanyi. Hake sik nyanyi. Lah malah tenggen kula mriku Pripun? Tenan. Tenan. Ngesak duit saweran iki gatelen. Gatelen. Berarti ngono nek saweran ngono sak okeke ra iso ngesak kuwi sampean. Ngapa? Aja disak. Ora tak sak. Tak keki tas. Aku saiki nganggo sistem. Ayo padha wae panigas mau. Iki mau jur aku saiki angger manyang mesti nganggo tas ngene iki. Ya, engko nek ana saweran kaya ngetas ora gateli. Oh, dikane tas gak gateli. Ha, ndak gateli. Oh, ya mbok dikane kono kok tak kukure. Gam aku melet-melet kae ora. Apa Gur sih? ngukure bapake ngono mosok ya ora apa-apa to. Kula kalih Pak Jumbo lak ya wis kaya bapak karo anak dhewe. Nah, kuwi rungokke. Rungokke iki karo aku semongso wis bapak karo aku. Aku karo Pak Jess wis kaya ya, Pak. Yo, panjenengan kalih niki lak wis kaya anu bendoro kalih ngon-ngone. Anu karo kucing. Apa?
Maksudnya panjenengan ki dadi kelangenane Pak Jumbo. Kelangenan kaya kutut ya kelangenan. Sing disenengi. Sing disenengi kaya pacar wae sing disenengi. Lho, sing ditresnani. Sing ditresnani kaya bojo wae sing ditresnani. Sing disayang. Sing disayang kaya gendaan wae disayang. Tegese Pak Jumbo ki apa-apa nek mulih ngono roh awakmu dadi terhibur. Terhibur kaya wetan ngono kuwi wae tukang menghibur. Kulon. Kowe kok rono? Kowe kok ngerti nek kono nggon hiburan? Wah, apal kowe. Kowe mau rene mampir kono sik ya. Pak Kapolsek niki le. Ngene iki saiki wis ora oleh, Mas. Panjenengane Pak Kades, Pak Kapolsek wis ngendikan. Memberikan contoh yang baik kok. Nah, Pak Kapolisen kalian Pak Kentawis menika sampun ngendikan. Kentawis apa? Pak tentara. Tentara ya tentara kok Tentawis. Basa krama kuwi. Ora usah dibasake. Ora usah dibasake. Tentara Pak Polisi. Lah ya Pak Kapolisen kalian Pak Kentawis menika alhamdulillah mboten kulinten. Nah, Aku ora mampir rono ya. piye to? Aku ki mau mangkat ki petisan sarungan. Dadi mandek ning kono ki aku mandek ya to, mandek pecisan. Mandek ning kono barang ya ora kesel to ya saka Wonosobo ki. Terus ana unduk-unduk wong wedok takon, "Mas, badhe pinarak napa mboten? Kowe ra menangi kok aku ki sarungan pecisan yang kerudungan ada kok ngono terus aku ya ora sengaja mrono." Tak kandhani ya. Pak Kades wis ngendika pokoke jetis ngasem kene kudu bersih saka kaya ngono kuwi. Wis ora oleh. Loh, aku ya bersih padake. Lah iya dadi wis ora oleh dilarang kaya ngono kuwi. Saiki wis zamane Ora wis dilarang berarti diujo. dilarang wis ora oleh kok diujo. Oh iya. Tegese iki Ora nganggo oleh. spasi. Nah, antisipasi. Kuwi wis dilarang. Tidak boleh. Bener. Mergo saiki zamane online ki wis beda ta iki. Oh, berarti saiki nganggone online ngono. Ya ora kena kaya ngono cah apik-apik kok padake. Iya, cah apik. Cah embek-embek piye. Iya to. Iya. Nggih. Caping gunung. Capek gunung. Dipun pinangan nggih. Derek. Nah, Rada maju. rada maju dadi men apa kuwi wong kowe iki kesendang tenan. Nek ora rada maju ngono sing rada ngono kuwi ora patek preso. Panjenengan ki napa mboten ngertos to? Ngopo? Tore kula didhawuhi mriki eka Nggih. uget-uget. Heeh. Nek wonge cendhek lah wis lumrah pawane aku gedhi dhuwur kaya Mbak Tikal niki ndak darai eka entrung. Oh iya ya cilik ya uget-uget ya. Lah iya. Nggonmu cilik, Pra. Mancing Nggonmu cilik ki. Nggon aku ki ora uget-uget. Wah ya. Nggon aku ki uret. Hah? Uret. Uret. Jan polae. Kae ki ya duwe uret kae iki. Apa? Uler dadi ya sekolah tingil-tingil ngono ae. Asline nek anteng ning ket mau ya tinggal-tingil. Nek nggonmu Wo, aja takon nek nggon aku. ya piye? Cetha Dewa Rengku. Dewa Rengku ki apa? Gedhe dawa ireng tur kaku. Delok. Aja saiki. Nek diwerengku aku duwe nganu iki lho, lemoko Apa? ngene. Oh iki enak iki. Apa? Iki lho minyak iki lho. Apa? Kampak. Oh, ayo. Aku duwe sing luwih panas, Pak. Apa? Balsem, nek gelem ye. Gah. Ayo. Iki caping gunung. Caping gunung maka. Dipun bawani. Nggih pun bawani jenggleng sisan dene. Kowe sing jenggleng kuwi sing seger. Iya. Nah, iki wayahe jenggleng. Wayahe jenggleng. Ora aku ngomongan karo Pak Jumbo, terus awakmu tengal-tengil kaya ngono kuwi ra sopan. Kowe ngerti ra sopan karo wong wedok kuwi jenenge ra sopan. Ora sopan. Apa-apa karo wong wedok kuwi ibumu, kowe kudu hormat karo ibu. Nek Kowe jane bar mangan apa to kowe iki? mangan apa? Mambu solar ngene wae. Ngono ya mbok sedot. Ngece wong ayu-ayu padake mambu solar kowe. Aku bar mangan. Mosok mambu to? Sedot tenan ndelosor kowe. Mosok mambu. Ora. Oh iya. Ngece. Kowe titinane anggere muni ana gareng ana Mbak Eka iki kok sindani nganti do guyu. Tandha nek iki nganu der. Ayo kendang. Caping gunung ya. Iya. Jen ya. Ini nyapa tok kudu cekelan kok arep nyebrang iki lho. Ora. Aku ki arep persiapan kuda-kuda ning Caping gunung kok roman lagi iki. Iya, caping gunung. Caping gunung kudu gandeng tangan. Kok iso
gandeng tangan. Caping gunung iki kanggone warga masyarakat kene, Bos. Ora mung kanggo warga masyarakat, ning kanggo wong sing bebrayan. Ning ora menggandeng tangan. Ora kaya ngono kuwi. Iri piye kowe? Lho, kowe kok nesu? Nesu wae. Kene gek roman kono ngopo ngomong-ngomong? Wong urung wancine roman kok, roman. Lho, sampean ngopo ngelus debok? Adalang kok. Lah jenengan ora ngurmati karo sing nanggap. Wong ditanggap larang-larang kok madhep rono. Contoh aku karo Mbak Eka, tanggap larang madhep rono. Ngonceng nonton. Aku nek madhep rono, aku eman. Lah ngopo? Wong kelire ning kene kok madhep rono. Lho ana trike, Bos. Trike piye? Kuwi jenenge menghormati sing nanggap. Oh, carane ngono to. Ya wis. Dalang kok dadak nganggo ngene barang kok. Ngak kahanan, Bos. Mbak Eka, iki kulino noleh kulino. Aku tahu kok aja meneh kok dalang ora noleh. Wingine nguyuh iki lho. Aku nang burine iki noleh. Lho, noleh. Kowe nguyuh marep kulon kok iline ngalor. Mergo ora entuk madhep kiblat. Terus tak tolehke. Oh. Dadi diengkuk ngono. Heeh. Nguyuh ki saiki ora kena madhep kiblat. Ora oleh ya. Dadi nek umpama kok marep ngulon ngono iku kudu ditolehke ngiwa penengen ngono lho. Layak teko saiki gak balik ya, Nan. Ha iya dadi ngono iki anggone. Ora aja ora. Aku Ayo. Ya dah. Saben bengi jenggeleng apa areng bedhok pitik. Persiapan. Kok nek ngene iso Mbah, Jan. Arep cilik jenengane marem. Kuwi jane gendro apa sinden? piye to? Ngono kuwi takono piye Dik rasane. Lah iya aku takon kuwi gendro apa sinden bar dijenggleng kok malah. Lho, ngene iki tegese lagi ngematke apa sing lagi mbok tindakke marang aku. Ngono kudune wong lanang iki peka, takon. Wong lanang ora peka. Wong lanang ora pekok. Peka. Peka. Iya, Bos. Piye sayang, rasane piye, Yang? Kowe takon marang aku piye rasane, Mas? Iya. Biasa. Lho tegese awake dhewe kaya ngene iki lak ya wis biasa to. Apa Lah jere kepiye? Lah rumangsamu aku terus kudu. Lah ya wong aku ya takon karo kowe. Iki misal awake dhewe sok omah-omah anake anak kitiran. Sawengi ra gelem meneh. Lah wong angger karo wong cendak kaya ngene iki mah susah, Bos. Ha piye? Lah nek kaya ngene iki nek cara arepe cipika-cipiki terus ngambung ngopo iki nek kaya ngene, Pak? Nek ora kok bancik jengkok coba kene kowe. Ya rasa aku sing bancik jengkok. Neng kowe dadi wong lanang kudune sing perwira, Sing kudune prigel. mengerti carane piye, ya rada mendak menyesuaikan. Wong lanang ki kudu ngetotke karo wong wedok. Ngerti kahanane. Nah. Nek kene mlaku-mlaku karo aku. Tuntun. Nah. Engko nek badhe tumbas minti mergo 150 men ngocolke kok. Pak, paling wong wedok kudu mrajakke wong lanang, paling rasa iso menghormati wong lanang. Lho. Hormat. Grak. Tegap, grak. Nah, wis dihormati. Hormat. Kon menghormati ya ngono. Tegese ora menghormati, paling ora iso njunjung wong lanang ngono lho. Oh, dijunjung. Siap. Ayo. Ayo, abot eram iki apa to? Tak ngene lho kok muni maktus. Ya apa? Rumangsaku bengi iki kok kowe bergairah temen to iki jane. Lah jare kon junjung. Ya tegese ora kok dijunjung iso nglungguhke ngono lho. Oh, dilungguhke. Ayo, lungguh nek iso ngatang-ngatang. Mas, anu kain putih. Apa? Ora gur lungguh nek tak kon sare nek Kowe kesel. ora mrajake wong lanang, paling ora iso ngregani. Oh, diregani 150. Won aku ora wani. Jenengan pinten? 100. Ya, Nek oleh 100 wis to. tak punjuli sithik 115. Pak ora nutup, Pak. Kuwi gek mantoli tok 100. Ora iki, soalnya iki nganu kok buntute kurang jembrak kok dadi
Nek jembral sithik aku wani 150 iki butute biasa kok. Nganu Pak, sesuk tak dudute sithik. Niki benten kalih biasane. Buntute lak teng mburi biasane. Iki ning ngarep iki. Ora Mas. Iki dudu buntut. Apa? Iki aku saiki dina. Piye? Apa? Ngapa? Wong sing dina kuwi wong sabar. Sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Sabar ya Mas. Kowe kudu sabar. Dadi wong lanang ki kudu sing sabar jembar dadane ya Mas ya. Wong lanang ki kudu sing atine jembar, ususe dawa ya Mas. Lah iki usus dawa nganti turah-turah iki lho. Sabar. Paling ora dadi wong wedok kudu merajake wong lanang. Iya, kudu merajake, kudu ngajeni kok ya. Innalillahi. Ya ngajeni ora terus ngaji kaya ngono kuwi. Oh iya kan. Ora merajake wong lanang. Mosok wong lanang kuwi kon ngene ora. Lah kan menyesuaikan karo sing wedok. Iya. Wah, jan wong wedok kaya ngene jan. Ya kon kaya apa? Wong wedok rumangsane kok apa-apa ra peneran. Rumangsa aku wis sowan niki tak dandan tak ayu-ayu aku wis kelungan macak sinden Mas iki wis ngene iki cok angel lho ngatasi. Nek wis ngene iki. Rumangsane apa aku wis nganggo gelungan, nganggo kebaya, nganggo jarik rumangsane sinden nganggo gelungan dandan ayu kaya ngene kok rumangsane ya ora sembono aku dadi wong. Lah entek napase to mulo nek omongan ki diatur. Omongan ora diatur ya entek napase. Oh. Iya. Aku nek ambekan yo awake dhewe bebrayan kudu sing majinamatan to ya. Kudune ngono. Ngono lho. Sakinah mawaddah warahmah tebih saking jalan teng kanapson. Ngono lho. Muni kanapson, ngono ada ingu-ingu. Iya. Cakemane pundi? Cakemane? Yen memajang wong karo jalur Wait, yut. Jos, Pak. Kene iki ana sendratari lho. Wah, apa, Pak? Ana sendratari kene iki ora Jenenge main-main. apa jenenge? Lho iki ngene ana sanggare kok. Wah, mau sore wis gambyong. Wis gambyong. Iki ana iringan kaya ngene joget kaya kethek. Yen memajang mau ini kenapa? Kaya ronse. Manut kendange lho. Kok jur malame kaya munyuk. Iya. Kendange wis pling gendangdut. Pling gendangdut. Mosok pling dangdut. Kayak ora pling dangdut. Pling gendut ngono iki. Pling kedut. Pling gendut. Ora ngono kabeh, salah kabeh. Piye? Digendut ngono lho. Saking trampile iki lho. Apa nih sing gendut? Nggonmu gendut, Ben? Hah? Gendut. Sok kala. Nek ngene iki ya dingil-dingil ket mau apa ya? Kembang wae waton. Wis terus. Luar biasa. Pinter iki jenengane sesuai dengan cacakane wong kene sendratari mau. Nggih, cendatari wong wau sonten sampun dados contoh Ah. generasi muda Gambyong dipun priksani Pak DPR Provinsi Semarang, Pak Kades dan Ramil, Pak Kapolsek sami rawuh sedaya. Dalu menika keluarga ageng asem jetis sami lenggah. Ha iya. Pripun nek tetep tumrap apik. panjenengan? Ora kena obah. Anteng. Anteng dhukulmu atos kene iki gringgingen. Ngapa to? Ngapa? Lah kene iki wis ngene iki mbok aja mbok dijak omongan langsung dibacutke. Lah sing ngkon ngono sapa? Loh, jare kon manut kendang. Lah menurut kendang ya gerakan liya ya iso. Lah iki ngene iki yo. Lah ya jajalan nek betah teko sesuk. Ngono terus ae. Heeh, ning aja kaget yen ana suarane. Piye? Nek dolan cah cilik-cilik kae. Wok ngono ya. Oh lato-lato. Ayo. Ae ora wok-wok. Oplok-oplok. Ayo kendang iki. Iya. Nah, saiki Ya sesuk kena ngenteni bongkar iki. Ya wis teko kene ngasem kok teko ngendi? Yen meng kembang bae weton.
Gerakane niki sesuai. Nek jenengan cocok luwes tak tangkleng. Nah niku sesuai. Nek niki jan niki wes angel. Pripun? Gerakane iki terlalu mengundang birahi. Loh, aku gak birahi-birahine iki, Pak. Iki lagi ditonton adik-adik lho, generasi muda kene. Nek kula dolanan sing dikek Itali iki lho, cah cilik iki dolanan kek Itali jeneng-jeneng terus ngene. Oh, anu angkrek. Heeh. Ketek-ketek kae. Dalang kok maido. Dalang kok isane maido. Dalang is dasar gawean ringan tur bayarane larang. Ayo, bisa maido. Pak Jumbo, Pak Jumbo ki udal piwulan. Mengkritik, memberi apresiasi sing bagus kanggo awake dhewe. Ben sesuk nek berkarya sing apik, nek pamane jogetanmu iki kurang apik berarti kan kudu didudone karo Pak Jumbo. Pamane awakmu kurang luwes lah didudone lah sesuk nek awakmu coba ngomong. Ngono lho. Omongan kok diatur. Napasmu lho. Iya, mulane. Tak pompo sik piye? Ayo dikai napas buatan. Oh, ayo. Saiki. Nano. Pacitan. Ya, capitan. Pacitan. Niki wau gejenengan niki ya iki suarane yo muni meneh. Suarane ding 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 kling kling gamelane kata ta? Nggih. Niki ding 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 ceplok ceplok ding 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 ceplok ceplok. Urung mari apa kae? Gek zaman nanggon aku kae takone urung mari apa sebenarnya? Kuwi apa? Aku ngerti tambane sing apik. Apa? Diurutake. Masa, Pak? Heeh. Nek ndi? Ning nggon kono daerah kono. Masa? Heeh, nek urung mari gorono. Saran, ya kaya Pak Jumbo mau diurut nih. Wiwit Joko Riza, Risma, JJ, toko Mbak Jawa. Kuwi ora diurut. Lah piye? Pelintir, jadi diblirit, jadi diurut. Bah urut iki isih jos. Lah nek tiba sindan sing pojok kene iki wah. Apa iki ya isih anu adik kok. Adik jare sapa iki nang ngger urut kon kuwi. Kuwi mesti kon nggawa menyan, dadi kon ngobong menyan sithik. Kon ngiteri ropo pening. Kaya iki isih muda Mbak iki. Muda jare sapa sarepe pegatan kok muda. Iki kelahiran tahun 45. Heeh, bareng kemerdekaan kuwi ya. Iya. Kaya metune saka bom dur ngono metu iki. Oh sinten kok metu bom dur. Lah iya. Panas. Kagem sinten Byung? Kagem warga mriki, warga Ngasem. Warga Ngasem. Mesam-mesem. Mesam-mesem. Guyang-guyu. Yang-guyu. Masyarakat Ngasem pasti juara selalu. Allahumma kagem dari Pak Kades, Mas Seven. Nggih. Fen.
lara nemen. Lara nemen. Kudu diobatke. Bapak Seflen. Ganteng piyayine. Lah tepuk tangan. Ngene lah. Ning pancen tenan kok. Mas Lurah Seven ki tenan pancen piyayi wis lurah, ganteng, bijaksana. Akhire ra urung dadi lurah meneh ra urung. Iya, aku ya arepe nyalon lurah Pak ning ngono, Mas. Ngono sapa arep nyalon lurah? Sapa? Awakmu? Kowe? Wis enek wilayahe. Ora, aku wis tak tekati arepe nyalon lurah aku wisan. Lurah mimpin warga masyarakat. Lah piye? Lurah Jaran Kipang. Dadi Parian. Kowe parian kowe. menek wit asem. Menek wit asem. Bengi-bengi menek wit asem. Lah iya ki mung ngrungokke sih kek. Krasa keri. Kok krasa keri ngopo? Pono sithik apa? Ya manjat lah ya. Sikile keri ora nggo sepatu kok ya. Klebon uler ae. Menek wit asem krasa keri terus. Mugi warga masyarakat ngasem Ya. kathah rejeki. Amin. Allahumma amin. Kanggo panitia iki Mas Koco sing wis telepon awake dhewe. Mas Koco iki salah satu player entertainment. Ya. Ndingi ditelepon. Halo Mbak ngono. Tanggal niki saged aku. Jane ning Semarang Mas Bayu gitu. Ning Nganjuk Pak Kangko. Aku rene. Wah, ngeboti Mas Koco. Ya? Sampe ngeboti Mas Koco. Mergo sing ngejak yukur Mas Koco. Oh. Jebule karo kono ora dijawuhi ya. Nggih. Mas Koco. Ngopo iki? Parian. Oh parian to omong. Aku maca karo bawa. Aku maca. Kowe rapal to suwe-suwe rapal. Ora. Mugi Mas Koco Ya. bagya mulya. Amin. Sing penting bagya mulya. Bagya mulya iki muga-muga didongake uripe sejahtera. Amin. Ngono lho. Kanggo ngayomi masyarakat. Iki yo aja Mas Koco tok. Apa? Ketua panitiane. Mas Sinten. Bapak Sumanto. Pak Sumanto. Nggih. Oke. Ayo. Menyang Solo. Menyang Solo. Tuku pare. Heeh. Pari tekan Solo. Lah omahku Sragen iki cedhake lek teko kono to. Oh, Nek teko iya, kene iya. lek yo kadoan to. Iya. Masane sing teko aku kono nyecret. Iya. Nah, entek baterene to? Enggak. Entek baterene. Terus masane sinden Batuaki. Kok iso? Menyang Solo. Tuku pare. Pak Sumanto pundi piyayine? Aku ora ndongakake. Lah ndi piyayine? Kan kono ki lho. Ya. Wis ora apa tak duwake. Ha, iya. Menyang Solo tuku pare. Pak Sumanto kathah rejekine. Iya, amin. Pak Jumbo ya parian nggo Pak Jumbo. Arep apa? Pari angolo tugel gulune. Awake dhewe rene iki nderekke Pak Jumbo. Nah. Aku melu panitia kok. Lho, melu panitia ning Nek lak manut dalam panggunge aku. ning dalam panggunge Pak Jumbo. Oh. Ya. Oh, dhewe iki ketemu ora sado padu to? Iya. Sing iso rukun ngono lho. Aku kowe yo ngejak geseh kok ngono. Aku ora ketemu ke kowe kok ngono kowe ya. Ya ora sing jenenge ngono iki, Pak. Nah, entek napase melu to. Pak Jumbo. Lah iya. Penyakite kambuh. Geseh sik, mbok sing ora penyakit to, Pak. Iki parian tenang bae. Ya wis. Penyakite kambuh. Terus. Terus Ora mari-mari. Loro. Kencing batu. Marep nololom iki kepalat kowe wong aku wis dilindungi karo Mbah Kyai Asem ngopo kowe? Lho, aku dilindungi. Iya. Karo sapa? Karo Allah Subhanahu wa taala. Ya wis roh, cakepane ndi? Ya. Penyakite kambuh. Terus Loro anyang-anyangen.
Nek dalang kok penyakit anyang-anyangan. Dalang kok anyang-anyangan iki. Aku ora ngunekke dalange. Adimut apa piye? Ning ya disasmita nganggo semu lho, penyakit burung puyuh. Apa kuwi? Ya Ngecek. anyang-anyangan kepuyuh-puyuh. Manuto iki apik iki. Dalang kok anyang-anyang iki. Tenang ngot. Aku ora trimo kowe aku ya males kowe. Tenang. Iya wis. Sing apik. Pak Jumbo. Ya. Anyang-anyangan. Sing apik to. Kok iso ndongakne rapi? Ngendi aku? Nah iki rungokke, iki sing Kudu junjung bekti karo wong junjung tuwa. karo dalang iki. Aku dadi kuncara iki mergo ana Mbak Ika selalu junjung karo aku lho. Rungokke. Lungono. Karo wong tuwa kok ora sopan santune. Wong tuwa kok anyang-anyangan. Bulan baleni nek. Iya. Ora kena nek ngelokke Pak Jumbo anyang-anyangan. Ora kena ya? Wong tuwa ki kudune dijunjung dhuwur kok Pak Jumbo anyang-anyangan. Ora kena. Ngono kuwi kok muni kok Pak Jumbo anyang-anyangan. Wong tuwa kudune dihormati. Kok malah ning kene ngarepe wong keh Pak Jumbo anyang-anyangan. Ora kenek Mas. Ora kena. Hei! Ora kena. Le anyang-anyangan ku wis. Oh, arek le anyang-anyangan wis saiki asam urat saiki. Wes. Lah jare le anyang-anyangan wis saiki. Ora. Kencing manis. Oh, ayo wis penyakit tok. Sing apik. Yo. Sing apik. Tuku wedhus ngono. Nah, wedhus lho, Pak. Dus. Digawa ning prapatan. Prapatan. Pak Jumbo bagus. Ning seneng wedokan. Ning junjung karo Pak. Ngono lho. Ngono lho, Pak. Aku tak gawe cakepan nggo wong loro wis. Lah Ya, aku tak condro jejer. ora ngene lho, Pak Jumbo. Jejer. Pak Jumbo lak piyayine kakung. Nek seneng wedokan lak pas, apa seneng wong lanang? Ning lak wedokan lah biasane akeh. Nek wedok ngono siji. Lho, nek wedokan akeh. Lah iki sindene lak pirang-pirang ora sing ditresnani gur siji tok ki ora Lah iso. ya apa seneng semene kae. Lah kudu seneng semene kae sebab ki wedok kabeh. Lah ya Oke. iki aku kudu salah siji. Lah di rumah kabeh iki. Padha kok gangsingan. Kowe jejer tak condro cah loro jejer. Loro, nggih. Edan. Nah, iki mesti Pak, kaya apik. manten, Pak. Pak kaya manten. Aku mbok digandeng sing mesra ngono lho. Heeh, gandeng-gandeng yang tak condro kok. Tak condro. Menika to temanten sarimbit sapundi saking sasana panti busana. Mantan kok gandengane kaya wong arek engkol. Gandeng ki ngene. Ngusik ngono lho. Ah, ngene. Menika temanten kakung nggih Mas Gareng Widi ingkang kados kethek. Anu, Dene temanten putri penyanipun Eka uget-uget sampun wampah. Alun-alunan gene wampah kados trenggiling. ben nyocok. Sik op. Nek nyondro ya sing apik. Sing sik. lanang kaya kethek, sing wedok kaya trenggiling. Kowe mau ngunekke muni aku seneng wedokan, kowe ngunekke aku muni piye? Anyang-anyang to? Rumangsane aku ora iso nyondro kowe. Bales ceritane. Bales, ora apa-apa. Aku kethek kowe anyang-anyangan ya to. Kelakon ana kethek kok bersisik. Aku trenggiling. Oh, itu kowe tergiling ta? Iya, Ning wong wedok lho ya iso anyang-anyangan kok. kuping ngene nang gatekke. Iya. Wong kene nyondro iki muni tergiling kok malah kowe iki ora. Iya. Aku pomo tenan sida rabi karo kene. Anak-anak anu telek cecek. Iya. Lah ngopo? Aku ireng kene raine putih lak yo ireng putih dadi telek cecek. Kuwi ora apa-apa Mas ditambahi. Piye? Dadi anake dhewe iki cilik ireng putih terus ana buntute. Dadi Kuwi apa? Zebra. ayo bacutke. Yo kene. Panas hutan. Enggak usah kok gandengan terus mau caping gunung lho kok iso. Lah wong kowe ngene-ngene ya. Lah. Ngene iki refleks ora kok arek. Diam. Loh, ngapa? Enggak usah kayak gitu lah. Tangan aku beberapa hari ini sakit. Kenapa? Pengen nampar aku? Iya. Enggak, karena udah lama enggak kamu gandeng. Waduh. Ayo. Aku malah wedi. Apa kuwi? Suwe ra petuk malah abuh. Kok mari bahasane cara pewayangan iki Werkudara, Bos. Kuwi kukune. Ba ireng lakangku. Ireng kakangku. Oh iya. Kok ireng lakangku? Werkudara. Lah ngono lho. Muni yo. Celinteng kakangku Kresnaya.
Iki Werkudara pembelung. Iki wis tau dadi Werkudara lho aku lek guyu nganti jengkang-jengkang. Pripun? Wong arep muni, wah ngono kok kurang gedhe suarane to. Kurang gedhe. Akhire men wah. Sapi we. Lah iki tak latih ning omah tes vokal, ya ta tak latih. Suarane rada gedhe, Mas. Oh, gedhe meneh. Oh, karo ndingkluk. Oh, iki apa, Nduk? Wih, tekku dhewe, Nduk. Lanjut ya. Duh, ayo tangani, ayo. Pas. Iki refleks ngene iki. Panas udan. Panas udan aling-aling. Capek gunung. Leketak. None. Mbak Eka. Niki mau dadi Werkudara sindene lek guyu nganti 200 wetenge lho. Ayo Werkudara Iki kok. Werkudara, Pak. Ora dadi kowe dadi Werkudara ki sindene ngerti iki do guyu atos. Kowe lek goceki nganu kuwi lek goceki kuku mau lho. Ngene iki lho. Lah bangane kuwi kok kuku kok putel kaya ngono. Maksudnya ora ukurane lho. Tur nek mboten ukurane niki Werkudara kudune gedhe dhuwur. Lah Werkudara kok cilik ngene iki. Ya wis sing rada gedhe iki jenenge werku piyik wong cilik. Ya Werkudara kencing manis kuwi kok. Ya. Ora ana Werkudara kok kukune munggah. Ora ana Werkudara ngene ya. Werkudara ya ngene sing apik kok iso. Kuwalik. Oh kuwalik ta ya. Wah iki nek nggon wet ngono mah. Blistekan gone. Kowe lek kowe sing nggo. Lah aku. Kon dhuwur, Hah? mengisor. Teko kono. Mandek, Mandek terus. matus. Matus. Ayo. Ya. Nadyan wadon sarta Swara soleh Kumandang suarane jeneng lali kekulane aja lali agamane salat 5 waktu 12 ki Mas minum Ya. banyu dek jaman berjuang jora kelingan
Jos, warga masyarakatnya padha guyub rukun. Ya. Karawitan Giri Laras ya gumiak jos. Luar biasa. Luar biasa iki diapresiasi, Pak. Wayangan ngene iki nek iso setahun ping pindho. Acarane apa? Lho ya merti dusun syukuran sadurunge. Nek setahun pindho ayo ngentekke dhuwit no. Lah pripun? Ya setahun pisan nganggo rajek ngono wis top. Ngaten nggih. Nah kudu diteruske wayangane ngono ta. Muga-muga lancar rezekine piyai kene. Amin, amin. Sehat selalu. Amin. Piyai grapiak-grapiak kabeh. Aku teko mau langsung disalami. Wah iya. Iya, aku biasane kan diiringne panitia. Aku ki mau diring hansip Ora apa-apa. kaya maling. Kowe bar ketangkap teles. Basah. Syukur bisa nyaman gunung desa dadi raja. Ora hilang ngone padha lara lapa. Iya, iya. Luar biasa tepuk tangan kagem keluarga masyarakat Ngasem sedaya. Wah, jos tenan iya. Pagelaran kok Jos, eloke Pak. kaya ngene. Nggih, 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 nggih. Mbak niki wau wonten layang, Mbak. Nggih. Saking kadang-kadang Kaneman, Siap. remaja Rengas Tunggal Sekti atau RTS request lagu ayang-ayang. Mangke Ah, lha pun iya. caosi. Nggo niki ana dite 100 ya Mas Gareng. Ana dite. Aku gak utamane wong wedok aku. Tenane. Tenan aku. Oh iya Mbak Nyanya, mengko dipinangkani Oh, mengko. nggih, makasih. Iki Yugono sing ngersake lagon spesial saking janipun pepunden kula ingkang lenggah wonten ing Karangjati Semarang. Napa, Pak? Menika ngersakaken lagon Sesideman. Wah. Lah niki ya dikersake saking janipun Bapak Jaiman. J. Saking Jambu Ambarawa man ngersakaken presiden sareng kalian Mbak Eka. Monggo, Bio. Jumenengke ingkang saking tlatah Karanganyar. Nah, nggih. Kenal Solo. kamu ya. Wis kenal ya. Kowe iki ngopo to bener-bener kowe ya ngono. Lho, ra kuwi gur teko awakmu ya wis Alah. kenal karo Mbak Iki Riza. sinden saking Palur. Oh iya. Wis tau ning Palur. Urung. Oh, ya wis. Iya, Nduk, jumeneng Nduk. Mbak Riza Hapsari. Mangga, mangga. Ya, ya, ya. Luar biasa, sinden iki ngene iki lho, dedeke wah jan Iya to. semampai. Wah. Ora kok Paling ora ya sinden, Pak, paling ora sinden sing kaya ngene ya, Pak ya. Oh iya. Wah, edan. Nek saya nek disawang saka kaduan ya jos. Ya, Kalau wes, nek arepe jan. digandeng dhewe ora isin ya, Pak. Orang isinke. Oh, arep gandeng. Coba Mbak Risa, gandengan kayak Mas Gareng. Coba. Sampean mboten cemburu. Ora apa-apa. Nyapa kok dadak cemburu karo luwak anyang-anyang? Marai medeni iki rupane. Ora usah wedi. Kaya cecak mau lho Mbak Marai iki. Aja wedi. Heeh. Sematno nek saka dodon pancen ora patek. Tapi nek cedak, Wah, tenan. diru ta yang kok gumoh kowe. Ayo. Gandeng, gandeng Pripun Pak Riza. niki? Paling Kan ora gandeng. paling ora wong bobojan kaya sejajar ngono. Ah, Pak. sejajar. Dadi iki jos ngono lho. Iya. Lah nek dadi mereka berarti kowe menghina makhluk Tuhan. Ora ngomong lho, aku ora menghina, ning aku ngelem kowe no. ora apa-apa, wis dadi pilihane golek sing dhuwure sejajar gandengan. Coba Gandengan. tak condro saka kene. Ya ngono lho. Wah, jan piye Mbak, piye Mbak? Mbak Risa mlaku-mlaku. Heeh. Mlaku coba mlampah kok ya dadak nyangking batang. Pemene. Batang apa iki, Mbak? Lah sing tangan kiwa lak nyangking Mas Nggih, Gareng. Sing tangan tengen ki nggo ceki batang arep digumbak ngono lho. Ora,
Apa to? Batin karo lambemu ra padha. Lho padha nek jenenge iki guak batang ora Coba guak sampean. coba saiki kowe gandeng Mbak Eka saiki kowe. Oh iya ya. Ya. Nah, piye nek nyondro leh Gandeng, nyondro. gandeng terus Gandeng. mlaku. Ya. Mbak Riza, badhe mriksake si Mbah niki. Oh, nggih. Sakit nopo? Ngono ki aku ora terima, Mbak. Aku ora terima wong kono ora tau kirim ya Nan. Oh ngono. Kok ora tau kirim sajake nek Ora ora tau. Bendino tanggapan ora tau kirim. Wong wi lecet tok. Ora tahu tanggung jawab. Ora tau Aku- jawab. Dadi kowe nek milih wong lanang ki paling ora sing gemati. Sing nyah-nyoh. gemati, sing nyah-nyoh Nah, mbok karo nyah-nyoh. kowe. Nah. Ora gemati kok karo kowe sok besok ora bakal iso seneng atimu. Ilmu niki, Mbak, Nah, ilmu. ngono. Jare sapa? Jare sapa piye? Ngapusi kowe. Kok iso? Ngapusi. Kok ngapusi? Loh, aku ki nyanyok, Bos. Oh iya ini bar nyanyo bar dihapusi barang kok ya nan iki. Nanti dihapusi. Heeh. Ya kuwi bas saking nyonya bar ki terus ditinggal lunga. Oh, masa. Sabar. Sengsara. bar kapusan apa ya? Sobirin ya, Mbak. Sabar. Wis. Bar kapusan apa? Dino iki ngisi kabeh. Mutung. Ana dagelan kok mutung. Sabar aja nesuto sayang ya ampun sayangku Nah, cintaku. ngono lho. Nah, Allah sayangku cintaku. Kamu tahu enggak? Wah, jan driji kaya bongkol jahe kaya ngene kowe. Ora toh coba tanganmu. Nih, Ya ampun sayang, gimana? ternyata tangan kamu ini loh Apa? kapal tok kok iso. Kapal tok ya nggo nglurokke kowe kuwi. Iya. Apa iya? Piye? Ndek mau padu saiki. Ya. Karepe piye? Ngono kuwi dienggo liyane ora dienggo aku kok. Ya apa ora? Iya. Ora. Guyu pisan Kas. Ora. Awak dhewe iki ning kene kudu mat sinamatan daya tinayan. Ngono lho. Ya kaya ngono kuwi ya. Jan. Dobal dengkulmu atos iki. Kene iki tenanan. Oke. Kowe ming nonton kahanan. Kene Aku mau ngambu tanganmu. ngapa? Ngambu oli. Bar dandan. Kamu cawik apa ora jane? Rumangsaku ki oli kok cawik apa ora? Ya bar ning bengkelmu. Awan nek kono angin metu oli. Apa rumangsane aku metu circle kowe? Kayak ubur-ubur kok. Kene no, tengah. Bariza. Aku Ora nyandek. usah bedak-bedake. Aku sing bedak-bedake sapa? Lah kowe kuwi Kuwi nek ngombe mesran. Niki acara merti dusun. nggih. Tolong. Lah sapa to Lah wedok? kono romo man ngopo kowe? Lah Masalah Lah, sama ora kudu dadi, dilawan Ora aku yang wedok Loh, kowe kowe kok padha-padhake rumasane apa? Kene terus Lah rumangsane wong lanang kok golek Mboten duit. ora Kene ya. kowe. Pripun niki? Pripun nyelakane wong niki jan Karo kowe jan. kene rumangsane. Ora kena do dikandani kok wis kono ben padu. Wis kono kowe kok kene. Oh nggih ngenten. Ha wong ora kena dikandani kok wis dhewe sing anu wae. Ora Ya. sampe. Aku ya melu. Kok melu apa? Melu kono. Oh, wis kono padu lo kono. Mah. Wong niate nglipur kok madu padu dhewe-dhewe. Sampeyan ngopo? Iki masalah keluarga. Iki masalah keluarga. Sampeyan melu-melu jan. Ayo kowe rene. Ngopo? Gen padu Saya dhewe. urusane wong loro. Sampeyan ora nrimo. Iki rene iki dundakan wayangan. Lho ngopo? Ha kok kowe mah padu? Lho piye karepe? Lho sampeyan yo padu kek mau. Ha wayang padune wayang. Wis ben wong loro ben padu awake dhewe nembang ae ya. Nggih. Heeh. Dadi rasa diiringi dalang karo karawitan nek dhewe karaoke bengi iki. Betul. Senget aku. Ngene ngono. Wes rampung sing padu. Ngopo? Sabar ora kena ngono kuwi Pak. Jumbahe kudu dihormati kok. Karo Kowe iki ngejak gelo dalang lho, kowe kok ora iso bali lho, Rek. Kok sik aku nyawang raine suwe-suwe yo wedi. Tenan. Lah pripun, Pak? Dolananku anakku iki nang omahke duwe dolanan sing saka kayu wis blok. Blok niki raine ngene iki. Sing ngene iki lho. Oh barongan. malah apik iki. Malah apik iki. Iki apik iki. Apik iki. Monggo Dung ding dung ding dung ding dung ding dung ding dung ding dung. Kidul kae apa? Pakarane apa? Ayo para kanca. Yen kepareng besok munggah suwarga. lagune kok teko pepeling ngene Mbah Anom. Bisa teko kono barang. Ya wis iki lagune apa? Lagune Ora kena Lagune sudeman kalau mau. oh sedeman. Ya. Bisa.
Niki mboten perkenalan riyen. Oh, ini perkenalan dong. Kenalan ku nek ilang sewayah-wayah iki kudu. Lah nggih harus perkenalan kan tak kenal maka tak sayang. Heeh. Rumono ki lho. Tak kenal maka Tak sayang. nah ngono tak kaplok. Tak sayang. Sayang. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu Waalaikumsalam. sedaya mawon. Derek pitepangan, derek gladiwano. Nami kula Risa Hapsari, Pak Bu. Nggih. Nggih. Dalemipun, Oh iya, dalem, Mae. nggih. Mijil saking Palur Karanganyar. Palur Karanganyar. Mae. Sampun gadah garwa durung, Nduk? Dereng, Pak. Oh, tasih senggel. Nggih. Nggih, senggel ya Mas Gareng Yo ora. aku yo sih Kula mboten senggel. purun, Pak, nek kalih niki. Lah nggih lah ndek wae mboten purun nyah-nyah niku lho, Pak. Beda keyakinan. Nah, betul. Awakmu yakin gelem, kowe yakin Ora. sabar. Nggih. Ya wis ora apa-apa. Nggih, sakderenge ngapunten nggih, Pak, Mbak Nggih. Eka, mbok menawi niki swantene nembe serak basah. Mboten napa-napa, sapar kok biasa. Serak basah. Basah-basah. Niki badhe ndherekaken Ki Wartoyo Pak Benjang. Oh, nggih. Nggih. Yo, Sis demen dipun bawani Byung. Nggih no. Nggih. yo. Sindene yo ngene iki lho peno conto nek pamen arep nembang iki kudu atur napas, atur suara sih. Ngatur Pambagio Harjo lho, iki apik tenan. Pambagio nganggo dem-dem sih. Yo. Alah, dehem. Wijegok. Kire piye? Mbak Riza. Ayo. Wiwitane handerek sang kepek. Kepeke mencelok ning ndas. Kepeke mencelok iki wulu, Mbak. Pake. Oh, peke. Lah ajaran guruku kae kepek berarti salah. Gak kae. Oh. Kae tempe. Kowe bar kenalan kok rumah saku mah koyo ngono to rumah kowe. Kenalan piye? Yo wis kenalan nami kula Risa Hapsari paling ore nderek sang pekek. Ngono lho. Lah, kepek. ndek iki sing ngajari kaya ngono, berarti salah nggih. Priya bagus kang ngolah budaya Sowan menyang sowan menyang kutha gedhe. ya karo Mas Widi barang. Aku to. Heeh. Bener. Nggih. Iya. Mangga. Sinawe. Kono kajare pengen duet karo Riza. Kono wong loro aku tak karo Pak Jumbo ae. Ya wis Kula kene. kalih panjenengan nggih, Pak. Ah, nggih. Lah ya Lang piye ngene iki? Ampun apa diwasa ing Ah, nggih. panggalihipun. Dados Ah, kula anu Wong pados harus mangkuk yang rek nek pancen mangsane oleh rezeki ya oleh rezeki ngene. iki ingkang lho. menep kemawon nggih, Pak. Aku menep rumangsamu. Menep apa malah mudal. Nanti kapan? Wong loro ya nok ya. Muni yo. Piro, Pak? Bentara terus kayung-yun. Pak Jumbo. Apa Menawi diajeng? kula nderekke Heeh. panjenengan Iya iya no. nginjing panjenengan pas kondur menawi kula dipun pundhutke jajanan wonten ing pasar Bandungan pripun? Aja kuwatir njaluk apa tak turuti wong ayu. Kula pengen jajan nggih mie ayam kemawon. Mie ayam apa wae tak turuti. Nggih, anu spaghetti, Iya. hamburger, makanan luar negeri. Mas Iya, Gareng. wis. Piye nok? Piye? Mbak menawa mengko nek mantuk aku purun ditumbaske bebek. Oh iya, aja meneh kok bebek. Engko mie ayam spaghetti tak tukokke nok. Nggih. Apa duwe duit? Kudu 7. Apa duwe Apa duit? duwe Siji wegah. Lho, kuwi spaghetti mie ayam tak tukokke. Apa Apa duwe duwe duit? Lho, turahanmu dadi. Wong lanang kok gur turahan. Ora sembodo ya Kang Mas. Blas. Selendang kuning kang saking wukir
mangertos napa kula saged ngalembono dumateng panjenengan. Oh, entuk. Bapak panjenengan dulunya bakul ayam ya. Lah kok sebabe? Panjenengan selalu berkukuruyuk di hati aku. Mas Gareng, Mas Iya, Gareng. Jan. Bapak kamu dulu tukang bangunan ya? Iya, kok tahu? Kok mukamu mirip angkong? Pasangan mbok kula kados kula kalah panjenengan ngeten. Iya, kepiye? Mosok sing wedok ayune kaya ngono, sing lanang kaya angkong. Ah, Kudune ngene Riza. Bapak kamu dulu tukang bangunan ya? Kok tahu? Kebelekan boto ya. Lah iki wujude. Ora aku. Ora, wajahe kaya gamping. Ora apa-apa, aku kaya ngene disio-sio ora apa-apa. Wong sing disio-sio ki dongane insyaallah kaijabah. Jenengan iya aku lha. Wong loro ki iya. Ora nang apa? Ngece. ngece piye? Sampeyan Ngece apa? Wajahe ki rasa mendelik karo Ora semang karo mendelik malah ala kok iki kok. awake dhewe rasa ngrungokke kae enak. Awake dhewe sing penting roman wong loro. Roman. Heeh. Tapi kok nyamari? Ora. Rodok rono reng. Tekan ndi iki? Swara kurang parmana ning wasis angungro. Pak Jumbo. Ngopo? Nginjing kula kalih panjenengan pengen dijak jalan-jalan. Oke, tak jak jalan-jalan. Ning luar negeri ya, Iya, ning luar Amerika negeri. atau paling ora Australia. Iya. Joko yang tanggane siji kae opo? Apa? Apa iso dolan kaya awake dhewe? Ora iso. Mas Gareng. Apa nak? Aku ya pengen dijak dolan. Sesuk tak ajak dolan-dolan sing cerak-cerak wae. Nggih ngubengi Indonesia. Ora ngubengi alun-alun Bandungan. Alah monggo alon-alon Bandungan aku ya wis tau. Ayo. Anggungrung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Ya, siap. Terus tresno sesidemah. Yo, ayo. Kula mrikoken nggih Pak Jumbo. Nggih, monggo. Ya, yo. Karawitan kiri laras sak jose. Delok. Luwe becek. Patenono. Liwat kincanging alestu kuwasaan landang rasane atiku Snadyan rosling serius
tepuk tangan luar biasa. Nggih matur sembah nuwun. Inggih monggo lenggah rumiyin Mbak.